Nur Nur Kang saiki kok langsing dhisik kinu salah napa anggih iya ngono jenengan nggih bagus alah wetengku maju kleru oh jenengan nembe anu kang andhet to alah gak telung sasi kon nduk aku jane tak ngenekne iki lho mlaku iki iki wadene wae oh mboten ditinggal mawon wau jane mau ya tak undur ngene lho ngenang ngene mirono mrene nggih iya lah Gus tak prikarin nggih matur gunging panuwun Nduk ugi ngaturaken gunging Budemang kang sampun kepareng paring berkah pamundutanipun matur gunging panuwun ampang kok Nduk nah iki mau kanca-kanca saka YMS Mas Jonas dan kawan-kawan lan ngersakake udang kuning uga Karangkates menika orang lembar ngaturaken matur gunging panuwun. Iya sudah malih ingkang kerapi pasugatan para tamu kakung putri ingkang pinantu Suko Basuki kula pilih mangke ngersaki tembang lagu monggo sudah wonten ingkang kapareng dono swara saged-saged dhateng sasana budaya sinarengan kadang-kadang campur sari YMS ingkang dalu kalenggan menika sinangguyung kalian Putra Timur Audio ugi derek promosi mobil sangat kadang monggo kepalih ugi para tamu pindah ke parang nimbali konco-konco YMS saged tindak langsung dateng bentukan margi saking lah mriki ye komplit ugi Putra Timur Audio Bapak Haji Sucipto di pasugatan ingkang sampun kasameblaken nggih menangan pamrutan saking menyebut Bapak Paran monggo keparang jumeneng yang saking Bupelem Wonogiri Duk Nur Agita sinarengan YMS Campur Sari Indonesia.
Nur Kang saiki kok langsing dhisik kinuk Salah napa angge? iya ngono Jenengan nggih bagus. alah wetengku maju kleru Oh, jenengan nembe anu tangandhet to. alah agak telung sasi kon nduk aku jane tanganane iki lho mlaku iki iki wadene wae Oh, mboten ditinggal mawon wau. jane mau ya tak untir ngene lho ngenang ngene mirono mrene Nggih. nggih sugeng dalu Sugeng dalu kan. sehat martane pirang-pirang apa jenis tahun 15 tahun. 15 tahun kurang luwih nggih juga rawuh monggo nggih agek ketemu iki ya jan dhisik Alhamdulillah. awake dhewe tenan dhisik seger lho nduk dhisik zaman dhisik seger Sakniki nggih seger Nggih. dulu. Gus pangkat bektas kula Gus mangke paring berkah mboten Gus wah nggih Oje, niki Nggih. Gus napa niki? niku nggih Gus Gus nggih anu remen nyanyi. wah penyanyi Oh nggih. penyanyi urip Kula tenggo nggih Gus. kita pergi ke perbatasan Malang Blitar. Nggih. Heeh. Iki jenengan bawa mboten? Mboten. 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 Apa? Aku to. Heeh. Kula mungkin nek bawa malah tekan dindi. Lah, teko ngendi-ndi? Kapien kok, Mas. Ah, Nggih, podang kuning riyen Nggih, nggih. podang kuning 12-aken. Pun iya mesti 12 telung dino telung bengi tau ra mulih tau. Lah kok melu Nggih, kan? tau. Aku karo Mas Yunas iki jam 12 bengi. Kudune mantuk. Lah kok ini Purwantara ki ngetan. Menggone Meristan. Meneh bablas ngoten. Iya, kita mbuh nyambung ngono. J, monggo Mas.